opahe katul ketoke. Tapi katule dikene yang dhuwur ledok berarti opahe katul, Cak. Ya, di sini ada ledok gerobak teman-teman, termasuk besar ini sasis truk kelihatannya. Nggih. Pak Baweh teng Saben. Teng Saben. Pak Baweh. Oh, oke. Anu nanemen apa saniki? Anu pantun. Pantun nggih. Dadi anu badhe pun badhe panen. Nggih. Nggih. Nggih panen. Oke, kalau WA Pak nggih. Pun gadah nomor jenengan kula. Pun. Napa asmane? Kok gadah-gadah mate.
Oke, kalau kirim. Mangga, mangga. Oke, kalau kirim. Ye, ye. Oke. Ora roh ae. Monggo-monggo iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selesai.